Kowe anakku sing tak tresnani man, Firman. Yen kowe nangis bapak kaya kedutut. Rasaku ibumu yo melu nelongso, kabeh keluargamu melu nelongso. Man, Firman. Tresnane Pak. Aku tresno lahir batin le. Kowe aja nangis yo le. Abok kokok Gedhi lho. Yo ndang apa? Salajengipun temanten kakung matur dumateng ramanipun. Bapak. Bapak. Aduh tole. Bapak. Kleru le. Pak. Kleru le. Kagungane papa mbok gigit. Wah bocah edan. Nyuntung pangestu mugi-mugi anggen kebebran awet nggih Pak. Iya le. Tak pangestoni le. Rame. Muga-muga kowe iso dadi sing mbanggake keluarga ya. Nggih Pak. Aja gawe kelone bocah Pak. Yen menawa kowe ati lara atine bojomu le. Aja kowe tuwa kono le. Tresnanono. Bojomu openono. Tresnanono. Aja mbok sia-sia. Bapak melu gelo. Kuwi anake wong. Kudu wae Kejaba awake dhewe sowan komplit karo kanca-kanca mangesti darmaning kabudayan Rahayu iki uga ana bintang tamune. Ya, bintang tamu pelawak sapa, Mak? Ana Mas Jo Klitik karo Mas Jo Kluthuk sing ngadati yen ning wilayah kene le miyos iki jam 12 munggah. Ning ben ana warna baru setengah 11 men metu dhisik. Lah ya, sore-sore wis metu. Mergo arep metu neh dhek. Ha iya. Ning beda nggon. Tetep bisa diakali iso piye. Ayo lek ngono dikurmati men munggah ana pepanggungan. Nah, ya. Ya Mas Noval ya. Tetep kaya adate wae. Ayo, rampatke coba kaya apa? Mas Klitik dan Mas Kluthuk. Yo.
Jane lek nang Tulungagung ngene iki yen karo Mas Klidik karo Mas Kluthuk iki pantese dalange dudu aku. Ha ya. Yen ora Pak Eko Pris ya mesti Pak Minto Darsono ngono kuwi. Nggih sedaya menika nut lakune ingkang kagungan kersa Mas. Ngoten nggih Mas. Nggih. Mboten kok kudu adat ingkang sampun lumaku nanging kesenengan masyarakat Tulungagung menika majemuk. Oh mekaten. Banten-benten. Nggih. Mula nggih alhamdulillah dalu menika saged makempal kali panjenengan. Nggih. Ini mboten sanes kalian Bapak Hadi nggih. Sari Hadi. Pak Sari Hadi, Butin. Leres. Ini memang sengaja untuk dono rasa. Nggih. Jiwa sosialnya beliau itu luar biasa. Mudah-mudahan mendapatkan ridho hidayah dari Tuhan yang Maha Esa. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ini Mas, Masya Allah. Jangan kula nganti bingung ajeng riki Mas. Lah sebabnya napa? Lah piye ibu-ibu bingung kok bocah umur 20. Lah napa? Rono digiret lah kok diambungi yang. Nek yo tak tokne wae aku yo rong dina ki pengen diambungi wong tuwek-tuwek ngono kuwi. Iya. Ngono ki lek diniati sedekah, insyaallah dadi pahala. Mergo nyenengi piyai akeh. Empun gadah pemikiran sing rena-rena. Piye? Kula niku manut diambungi ibu-ibu napa sebabipun? Sebabe napa? Ciuman ibu adalah itu ciuman doa. Amin. Karena kula kalih beliau-beliau itu pun dianggap anak. Nggih. Kula angger teng mriki diglendeng rono, glendeng rene, diambungi kula ikhlas. Sing ora kepenak mung siji. Napa? Ambune remason. Kuwi lho sing ora kepenak mek kuwi tok. Ha ning isor gedang-gedang tok iki. Ora ngono kuwi kepiye? Kuwi tandha tresna. Iki alhamdulillah seneng ya Mas Luduk ya. Apa? Derek seneng nggih. Seneng Kok seneng pripun? ditanggap kok. Ya ora kok jagake ditanggap tok, Ya, iya tok. ditanggap Loh, oleh doa yang terbaik untuk Ini seneng terus 2 kali lipat. Gimana? Siji ditanggap, Iya. loro dicipok ya udah doa. Sik iki mau Mas Kritik diambungi ibu-ibu. Nggih. Sampeyan yo. Mungkin lho, Bos. Masa gelem karo Alah, sampeyan? lah, malah ora cepot tok. Lah ngapa, Mas? Kecantol untuku kok. Oh, sampean ki yo ngawur kok. Ini beliau-beliau yang terhormat Nggih, Bos. Yengas Daya. Alhamdulillah. Dari jajaran kepemerintahan desa setempat terima kasih. Tiudan. Dari Bapak jajaran TNI, Polri juga nderek nyengkuyung. Nggih. Ini satu kebanggaan, Mas. Bahwasanya pernikahan dari beliau Mbak Fernanda kalian Mas Fajar. Mbak Fajar, Kuali, Balik. Alon to dhisik. Pikir aku nek ngepang iki ora kepenak ya jebul. Mbak Fajar karo Mas Firmanda. Mbak Fajar kali Mas Fernanda. Nggih. Ini beliaunya Grabyak Semanak Supel. Leres. Tidak ada doa yang lain, tidak ada doa yang lebih. Nggih. Insya Allah mempelai berdua mendapatkan karomah hidayah dari Tuhan yang Maha Esa. Amin. Nggih. Aku mau nganti ternyuh Mas Kritik. Gimana Mas? Aku lak mudhun kok kendaraan. Nggih. Langsung dijemput karo adik-adik Karang Taruna. Alhamdulillah, Nggih padahal nggih. Iya, iya. Tas kula, koper kula kali bojo Terus? kula digawake dugi dalemipun Pak Saryadi mriki. Ya padha kalih kula no, Bos. Pripun? Kula mudhun langsung dipapak linmas. Loh, dibetake Loh, tasnya. dikawal linmas. Jos, sing roh dagelan sing ra roh malinge kecekel iki wae. Ya enggak, maksudnya di sini tuh disiplin Mas. Iya, iya, iya. Kekompakan, kegotong royongan, tongkat estafet dari mulai jajaran kepemerintahan, mulai ke masyarakat. Wis. Ini ada sinergi sambung yang luar biasa Mas. Leres. Niku tandurane Bapak Saryadi ngoten niku Iya, lho. iya. Mergo apik karo tangga, apik karo Iya. dulur, akhirnya kagungan kersa sing nyengkuyung pirang-pirang. Ah, ini. Itu menunjukkan bahwasannya beliaunya Bapak Sari Murni menika Sari Kuwi lek ludruk ngawut lek. Sariwangi. Bapak Sari Temu. Oh iso Sari Sari Murni. Hadi. Bapak Sari Hadi. Ini. Menika piyantune wah jan jos kok. Iya, iya. Nggih. Niku men meling kula anu tuk engko klasikane sedika dawuh Pak. Siap, Nggih. siap, siap. Beliaunya itu penggemar ketoprak siswa budaya. Nggih. Plane nimbali panjenengan menika remen kalih wayang klasikan ing dalu Nggih, menika. mergo kula kados Kosyadi ngoten mripun. Nggih, kados Budi Hartanto. Nah, ini. Malah menika Bapak Sari, Nggih, Bapak Pak Hadi, Nggih. menika tresno kalih sedaya penonton, menika Iya. penonton sampun dipun cawisi daharan kagem penonton sedaya. Oh, jadi ini ada menu yang Iya. dihidangkan untuk masyarakat. Terus nek delok wayang ki ben jenak. Nggih, nggih. Nggih, Nggih. menika Daharane napa, Pak? gedang Ambon menika sampun dipun
Iki tandurane wong kok rumangsamu. Kowe iki maido wit gedang nun pangapunten Mas. Nggih. Manusia itu kamu kalau berprinsip pakailah prinsip pohon pisang. Kok iso? Mempelai berdua Mbak Fajar sama Mas Rahmadan. Firmanda. Mas Firnanda. Kok iso Rahmadani? Mas Firnanda. Ojo bingung lah. Ganteng ya pekok. Pekok kuwi lagi bengi kita. Ora ngerti kok. Pangapunten Mas Cahyo. Nggih. Lah dalange wangel ram jenenge kok iso. Padha ane ku nek kleru ambleset ngisi-ngisini ngono lho. Mas Cahyo Kuntano. Iki ngono Mas. Iki ngono Mas Cahyo kun fayakun. Salah. Iya. Isi jenenge Mas Minto Kuntadi. Enten. Saya kembalikan ke mempelai berdua. Pakailah prinsip-prinsip seperti pohon pisang. Jangan dilihat ini sebuah tanduran atau tanaman. Tapi mulai dari ujung atas sampai bawah itu serba bisa difungsikan, Mas. Bermanfaat. Mulai sampai ora maido wit gedang. Pohon pisang itu mulai daunnya, mulai godhonge ya kena guna. Nggih to, Mas? Ungkus-ungkus. Nggih. Pange godhong ya sik fungsi kanggo dolanan bocah cilik-cilik. Nggih. Nggih mboten? Leres. Kuwi sik wite, burung wae, gedange ya guna. Antonge ya guna. Deboke ya guna. Leres. Semuanya juga bermanfaat. Mula hidup tuh berprinsiplah prinsip seperti pohon pisang. Itu bermanfaat. Filosofine gedang elek lho. Loh, kok jelek pripun? Gedangke non sewu ya? Iya. Gedang lek non sewu lek wis cukulne gedang, lek arepe mati iki ning pinggir iki mesti tunas iki akeh. Sadurunge wit gedang kuwi mati, kuwi mesti tunas akeh. Lek mbok conto, iki lek wis sok ben sadurunge mati iki anakmu ting telecek iki. Kowe kok roh? Loh. Iki filosofi lho, Bos. Kok roh nek anake wit gedang ting telecek kok. Lho, nyatane delon ning isore gedange tunase tukul akeh sak menombane. Oh, dadi nek urung wah ngono ditegor. Iya. Metu tukul anak-anake. Dadi suatu gedang ki no sewu, ki ya nek apik ya nek eleke. Oh, jadi gitu ya, Mas. Iya no, Bos. Kowe iki lah tapi manten ki paling tidak lah seperti biasa. Kalau memang pohon pisang ndak bermanfaat, paling tidak tembunge wong Jawa kuno. Pripun? Sandang, pangan, papan. Lah ini gegemane itu, genggamannya itu, Mas. Mula Mas sinten? Mas Rahmat. Firmanda. Mas Firnanda kali Mbak Fajar. Mas Firman. Lah iya Mas Firman kan Mbak. Lek lambemu angel Firnanda Firman ngono. Ngono, iso ora? Bisa. Sapa? Firman. Nah, ngono. Mas Firman itu sama Mbak Fajar. Iling-ilingan tembunge wong Jawa kuno. Nalika ditemokke lak mesti ana bahasa-bahasa sing diwedharaken kalian pranatane ngadicara. Leres. Sandang, pangan lan papan. Kuwi wis trep kanggone wong Jawa. Mula wong urip omah kuwi kudu siji sandang, pangan, njur papan. Nggih. Kuwi kebutuhan pokok telung perkara. Kuwi omongane wong biyen. Loh. Kok saiki lek wong wedok trimo mbak cukupi sandang, pangan, tuwing papan minggat, Mas. Wah. Iki aja nyrengkel tembung wis to. Kuwi ilmu biyen, omongane wong kula biyen. Sing saiki lek wong wedok iki ora cukup mung sandang, pangan, papan. Lah terus napa? Sandang, pangan, papan. Ki nun sewu, ki ya penting keuangan, ya penting perhiasan, ya penting kendaraan, ya penting alat kosmetikan. Lek ora mbok cukupi kuwi minggat bojomu. Berarti yen aku ngomong sandang, pangan, papan kurang. Salah. Sandang pangan nek sandangane apik, pangane cukup, omahe ya gedhi. Lek ra mbok wedhek bendina plonga-plongo tok wong wedok, Mas. Wah, lah bojomu apa ya mbok kaya? Loh, ngawur rek. Bojo ki saulan ki piro? 30 juta, Mas. Sedina 1 juta, ngantek rantek takon minggat. Lah mau ngayani? Nggih lho, Mas. Masalah. Mas Cahyo pinten setunggal wulan pinten garwanipun? Napa namung sedoso niki namungan. Niku mawon lek jope rame sepi ya mang juta ngoten niku. Oh, ngono kok ngisi-ngisini kalah karo kluthuk. Lah pancen laris jenengan ning 30 sosok duwe malah dadi perkara lho. Lho nyapa? Saya mempunyai nun sewu bojoku tak we aturan lho, Bos. Berarti lek 30 juta ki sedina 1 juta. Lek ngantek 1 juta ki sedina rantek takon minggat bojoku, Mas. Kok kejem banget to ki? ki? Iya no, gak aturan lho, Bos. Dadi ben ditentekne. Awake dhewe hidup rumah tangga nyeneng wong wedok. Lah nek keuangan tercover. Terus mengenai bak-bakan perhiasan. Delon kesekmu. Nek ngene tak tukone kalung iki gedene sak pelek. Lho. Kalung sak pelek ora bungkuk bojomu kuwi. Mlaku sampe ngene bojoku. Mbak tukane suwang. Suwang lho, Bos. Lho, suwang mbok goni. Lho iya lho, ngantek teng krentil suka kuping ibek suweng tok.
kuping nganti ra ketok, Mas. Loh. Gelang. Gelangnya sampai ke lengan. Loh. Benggel sikil. Benggel sampai ke pupu kene. Loh. Melaku sik ngono, krompiak. Bojoku, aja meneh kok trimo suweng gelang kalung. Untuke tak emas, Mas. Bojoku untuke emas tok. Lah nek suweng ketok ning nggon kuping. Kalung ketok nggon gulu, gelang ketok nggon tangan, cincin ketok nggon ali-ali. Lah nek terus emas ning nggone untu ki piye leh ndudohke? Bojoku anggere ndudohne ya anggere nek tanggone liwat, ini mesti meringis. Sumeh malam. Nggih, Bos. Arep ning ndi yo? Blonjo napa? Iya, blonjo napa? Iya. Bojoku ngono, Bos. Jadi sandang, pangan, papan, keuangan, perhiasan. Kendaraan iki bojoku nun sewu lho, Pak. Ki ora sombong iki. Mergo aku mbiyen ki niat saya itu menyenangkan seorang wanita. Apik kuwi. Kendaraan tak tukang sembarang. Insyaallah. Pertama hijet. Wus. Hijet mulai dari bawah. Iya no, hijet sik. Iya. Suzuki hijet. Luxio. Wah, iya. Avanza, Fortuner, curhat deh. HRV. Lho, kabeh tak tukokne Mas R3. Saiki mu sakek bojoku waleh numpak kendaraan. Saiki mu ngalor ngidul gandol truk, Mas. Kuwi ra semboto. Bosen kok. Bosen saking waleh bojoku ki. Tenanan iki. Sik lek dahar piye? Apa? Napa, Pak? Lek dahar bendinane. Jan apa biasane, Jan? Lek isuk nuse go pecel aku. Alah. Bojoku lho mangan sego pecel lambene memprengen, Mas. Pak kemayu jane bojone iki ayune kaya ngopo lho? Ora perkara ayu, Bos. Tapi kita sebagai seorang laki-laki harus bisa membahagiakan seorang wanita. Maka lek bojoku aku ya karo bojoku lek isu sego pecel, engko terus ngunjuke lek banyu putih bar kuwi teh anget. Aduh. Bojoku lagi ngombe banyu putih, Mas. Nun sewu. Ilat iki glodhoki, Mas. Sariawan, Mas. Tenanan. Bojoku iki ngombenan enak is diombe kabeh, Pak. Iya. Wis waleh. Wis waleh kabeh. Lah terus Fanta wis waleh, sembarang soda gembira wis waleh. Saiki mu anggere bar mangan ki ngombene, Mas, banyu aki, Mas. Mlonyoh cangkeme ora lek kuwi ora. Wae jenenge ngono kuwi ora memanjakan keluarga. Loh, ya ndak no, Bos. Memanjakan keluarga itu seperti Pak Hadi sama sama bahagiakan. Masalah kendaraan wis. Kejutan kan enggak pernah. Alah, bojoku ndek tak wis kejutan iki malah nun sewu, Mas. Mlebu rumah sakit. Wae kejutenan lek kuwi. Lho, nggih no, Bos. Sebabe piye kuwi ceritane? Loh, bojomu biasane mbok apa surprise napa? Surprise biasanya tak tumbaske sepeda listrik kok. Ben kaget. Nggih. Jenengan biasanya ngewehi kejutan apa? Tak tukokne jarik. Alah wis umum. Bojone kaget paling biasa. Nggih. Bojoku tak wehi kejutan sampai mlebu rumah sakit. Apa mergo sangke fasilitas rumah HP? Enggak no, Bos. Mobil mewah. Ora. Kok sampai mlebu rumah sakit? Kaget kayak pas turu, roke tak leboni mercon, Pak. Kok kaget aku mlebu rumah sakit. Iki bahasanya nggak bisa dicontoh loh iki. Kamu itu pakai bahasa yang baik. Karena Mas Firman sama Mbak Fajar itu butuh satu pituah, butuh satu bahasaku sih. Nek nyonto urip. Kuwi contonen bal. Susu. Nggih. Mas Firman karo sama Mbak Fajar. Contonen urip kuwi kaya bal. Apa? 20 tahun kepungkur. Ya. Mas Firman itu ibarat bola itu bola yang dibuat Mbak Fajar. Iku ibarat nun sewu. Dolanan bal ki bal sing dingge bal-balan. Kok iso? Bal siji diroyok wong 22. Nah, iya, 11. Nah, 22. Begitu melangkah ke 5 tahun ke depan, itu sudah bukan bola untuk sepak bola, Mas. Bal apa? Bola voli. Tanya apa? Mbak Fajar. Mergo Mbak Fajar kayak bal voli? Iya no. Lho kok Mbak Fajar? Lah iya. Oh iya, Mbak Fajar. Kayak gendeng kok ya. Kayak bal voli. Kok iso bal voli? Bal siji diroyok wong 6. Wong 12. 6 kali 2 12. Ya. Kuwi 5 tahun ke depan lagi. Kayak bal apa? Wis dudu bal voli. Bal apa? Kayak bal pingpong. Kok iso? Bola 1 kuwi direbutke wong 2 sakala wong 4. Lah nek wis ngene iki, Mbak Fajar kuwi kudu ngati-ngati. Lah apa? Dadi bal sing khusus dingge dolanan wong siji. Bal apa kuwi? Bal bekel. Kok bal bekel? Dolanane mek wong siji tok. Mula bale Mas Firman ki aja nganti kaya bal poli. Kudu kaya bal bekel sing nggih dolanan kudu Mbak Fajar dhewe. Oh iya. Kuwi lho ibarat bal ki ngono kuwi, Mas. Berarti Mbak Fajar iki saiki dadi dadi pemain bal bekel. Sing nggih dolanan ya Mbak Fajar. Enek sing bal sing dienggo dolanan wong siji tapi cilaka. Apa kuwi? Bal golep. Lah kok iso? Sampluk rono bal ilang akhirnya njukuk bal neh. Cilaka wibaya yo. Iya. Lah sampai sing wedok ilang golek neh boleh bahaya. Ayo. Oh, bener kuwi. Ya ora? Heeh. Iya ya, Mas. Iya siji lho balik. Nah,
tutur-tuturi sing cetol. Awakmu kok duwe penemu kuwi piye? Ngising-ngisini. Ora tau golep kok kuwi adikmu ya. Aku ora olahraga golep lho, Mas. Ngaur ya iki. Ki yo disampli bal siji tok. Iya no. Loh. Ngene. Nuturi manten kowe dhewe ra pokro. Aku ra melu-melu. Sini. Makasih. Nyambut gawe bareng dadak kakek rengkek. Sandang kayak wong ngantuk ya iki. Nyambut gawe kok. Ya wis. Bukan lho, Jengreng. Kene ra entuk, gandeng ra entuk. Kayak gendakmu ya gene. Ki nuturi iki. Ya wis ngene, dulur yo ngene. Kayak purul ya burung karo aku. Kowe iki kok ngomong kok salah kemen kok. Dino tok angel ram. Lambe iki digugu ngono lho. Ora anggen jebles. Aku jane wis meneng ae. Gara-gara kowe lho malih wegelku ora umum. Ngene iki nek mau didelok wong dirungokne live YouTube streaming lara atiku ya. Tak idol iki lho iki. Ora, Panas sakam kemringet ngene apa. Oh no. Ayo apa? Apa? Kowe iki apa? Golok. Ayo apa? Ndele. Ini, Pak. Mas Firman. Ganteng ya kowe iku. Lho. Gagah gede dhuwur mangsa. Sambut kene ning imigrasi, Pak. Betul. Bagian bea cukai. Wah, Jadi mengesahkan apapun, lek enek cukai yang sah dari negara, beliaunya itu yang bisa dinamakan barang yang ilegal. Okay. Tapi alhamdulillah beliau sebagai warga Indonesia yang baik dan benar, ora tau barang tok sing gawe cukai, tapi alhamdulillah saiki mu bojone ya duwe cukai, iki iso sing diarani Mbak Fajar kuwi dadi bojo sing sah tumrape agama lan negara. Pelok luar biasa. Tuturi ngene iki, Bos. nuturi sewengi dadak nyeneni kancane. Mbok eling-eling kowe iki ya bareng aku. Apikmu ya apikku, elekmu ya elekku. Saling menutupi pok rek. Bareng piye? Lah bareng sak mobil pra yo padha ae. Rumah sama kurang duwe piye masamu? Loh. Lah orang duwe iki lho. Sugih le sik mulai. Waduh, iya. Rupamu jati ngono kok iso. Coba Mas Fajar. Mas Fajar. Mbak Fajar. Mbak Fajar. Nggih. Mas Firman. Sorry, Bos. Aku mari kelingan Fajar tonggoku debt collector anu lho. Oh, ini migrasi kok. Garwane Kang niki ta? Iya. Iya. Oke, lho beri ya. Ki kacamata kayak hati-hati kayak. Loh, kok hati-hati gimana? Biasanya lek wong ayu ngene iki lek non sewu. Iya. Mas Firman kalau tidak menjaga dengan hati seutuhnya, ini bahaya. Karena hidup berumah tangga itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah. Contoh. Wah. Dadak watuk barang. Ilatmu mulungker. Kok watuk guyu. Ayo Mas Firman. Man? Ya, lho kok man piye tok? Mas ngono lho kok man ki lho. Pamanmu lho apa kok iso? Lah wong umure sak ngisorku. Oh, apik. Ya aja man ngono kuwi sing tersinggung ora mau mantene tok. Aku melu tersinggung. Lah nyapa? Lah maratuaku Mbah Wagiman ya man nyuwun. Mangsane. Lah Wagiman. Nek di wong ora enek. Endi Wagiman? Oh wis cukup DP ya. Mas Firman ngono lho. Kula kalih Tole anu, kalau Mas Firman iki wis plek lho, Bos. Oh, sakrab. Lho, nggih pun akrab. Dados kula nis koyo Mas. Mulane ing dalu menika wis paribasane kula nis koyo Mas. Nggih ta? Man. Ini ya sing apik nadyan kaya ngopo. Kene nggih etika lho. Ketoprak Tulungagung siswa budaya. Tapi nek kula pun akrab pripun to, Mas? Ya akrab kaya apa kan di mata orang banyak. Bagaimana kita menghargai seorang temanten karena menjadi manten ini padha karo 100 dina lho. 100 dina wong sak desa lho. Lho iki wong tok lho, Mas. Kok orang banyak iki apa banyak tok iki maksane iki? Tegese wong akeh sing nglenggahi sing mangestoni ngono lho. Nah, etika itu tata krama bahasa iki yo digawe. Kalih klos ngeten kok. Iya, ini kan ya sing mirsani kan batine piye-piye to ora iso ngajeni karo manten. Nggawa jenenge Mas Cahyo. Ngono jare dagelan kondang nyatane kaya ngono. Ayo to. Mongko dhek teko kene lantarane Pak Saryadi, mergo mantu ya kuwi Mas. Betul. Firman. Iya. Ngajeni iya karo tamu, ngajeni karo manten ngajeni. Ben awakmu iso kajen. Wong iki lek pengen terhormat kudu menghormati orang lain. Gendera kae dihormati ya ora ngurmati wong. Lah kae iki benda mati kok dudu wong. Lah kuwi lho, bablas ora kuwi. Kula becik ketitik ala ketara. Ketara kuwi lho bener kuwi. Sapa mbiti ala ngono pahyune bakal sirna. Wong kari tandurane kok. Bener. Ngono kuwi. Wong nandur ki yo ngunduh kok. Heeh. Sing ngomong sapa? Lho, lah sing dingendikake Sing ngomong sapa? Lha ora sapa-sapa piye sepo ngendika ngono. Jeneng nandur mending ngunduh. Urung mesti. Karma kuwi. Lek pangan ureng ya ora ngunduh. Pelem kae pangan codot ya ora ngunduh. Lho, paribasane wong utang nyaur. Lek tanggo ki utang ya minggat ya ora nyaur blas. Angel kuwi.
Panjenengan tetep kalah kok, Mas. Ning kuwi ora iso dibantah wong kuwi piwulang kok. Tapi realitanya seperti itu, Bos. Nggih. Wong alus ngunduh utang nyaur dandakne bakale nggoni. Ayo. Pripun? Dandakne nganggo. Wong gawe nganggo. Urung mesti. Kok iso? Lah wong duduk kuburan ora dienggo dhewe. Ayo, wong jahit klambine ya ora klambine dhewe klambine wong. Iya. Nggih mboten? Iya, ning etikane dijaga lah. Ngeman lah mumpung karo aku, ya to. Lah aku lho ngono kuwi bener. Kowe nek ra nek karo manten kok man-man. Ora ana panggunge Mas Cahyo njur arepe ning panggunge sinten? Panggung sapa iki? Mas Cahyo. Panggunge wong digawe iki. Lho. Mas Cahyo mek nggo iki lho. Debok kaya kok kene. Lho tapi paling tidak nun sewu mik sing mbok damel nek gak mike Mas Cahyo sinten? Nggih, gawanku kok. Nah. Ayo mike sapa? Lho, ya nyok. Lah kowe ngomong apa krungu? Apa iso kowe ngomong? Sok. Tuturana mantene saiki jajal. Tuturi mantene. Wes jajali. Ayo omong kowe. Ngampel mikir dulu ya, Mas. Iya. Mula sing sopan. Entek ra kuat. Andemu nek ra intil. Bengok-bengok terus ning kono entek lho kowe. Entek, ora tak jamin kowe ning kono intil-intilmu garing kowe. Mangsane. Mas Firman itu butuh sosok orang yang bisa membuat satu suasana dingin. Oke, ya lek pengen suasana dingin sampean bendina mlebu kulkas. Dadi ngene. Ono. Man. Ben akrab, Pak, ben akrab. Ya wis kono, ya wis kono. Man, gini. Aku ki rumah tangga 15 tahun, Man. Iya. Dadi iki nun sewu ki ora nggurone tapi pengalaman saya sampean 15 tahun kudune sing ngomong luwih suwi iki malah Mas Cahyo. Mas Cahyo itu sudah berumah tangga hampir mendekati pernikahan perak ini. Pernikahan perak dibanggakan. Loh, 25 tahun, 50 tahun pernikahan Mas. Itu mendekati. 15 tahun ki pernikahan seng ya lho. Cara ngendi pernikahan seng iki lho. Apa enek pernikahan seng ya? Saurunge perak ki seng-seng Bos. Enek pernikahan perak. Galvalum. Pernikahan galvalum. Oh, kenyeh iki. Oh, ya killer lah kowe. Pernikahan. Apa pernikahan seng apa tuman po? Tuturi manten. Iya, coba. Ditrungokne manten kadung ngrungokne iki. Ular-ular. Iya. Pedar sabda. Betul. Pengalaman, Man. Gini. Wah, kok gini. Pokoke bojomu kudu mbok senengne, Man. Weh, carane nyenengne pripun, Mas? Ya sapa sing dadi kepinginane bojomu kudu mbok senengne. Turuti. Tak deloki bojomu seneng dandan. Weh. Terus? Kok lho ngene iki tak ayu, dandane ya ayu, lugasan ya ayu, dandan ya ayu. Lho tapi enek lho, Mas. Bojone ayu, ning sing lanang malah melayu. Bojone glowing, sing wedok, sing lanang gulung koming. Ki enek. Kita kowe curhat kowe iki. Mbok duduk ki miki Mas Cahyo. Oh iya sorry ya, Mas. Kuwi larang lho kuwi. Dadi ngene, Mas. Memang betul. Dadi ya sik entenono sik dilu. Patale teko. Kayak iki jajal kan lho, parkir kan lho kepitet kok iso. Patwali sik, sabar Pak Polisi sik. Ngeten, Man. Bojomu ki kosmetik ki penting utama. Dadi sing penting ki kudu mbok tukone kosmetik. Kecantikan itu penting. Lek mbiyen wong-wong mbiyen ki nun sewu. Paling ndak tuku ki paling ndak ya biasane wedak ki nun sewu. Wedak ki Viva nomor 4, nomor 5 mek dicampur tok. Tapi lek tak delok wong wedok enggak pakai pon lho, enggak pakai pon. Enggak gawe pon. Wong wedok ki kudu mbok tukone kaya bojoku, Man. Nggih. Kita tak delok ki bojomu seneng tuku ning gone apa jenenge iki jual beli online saiki. Aplikasi seneng COD iki. Oh iya betul. Kayak bojoku. Oh ning nggon aplikasi-aplikasi sing wis tersedia. Wes, bojoku ya senengane tuku ning ngono kuwi. Tumbas napa, Mas? Ning gone aplikasi jual beli ladalah. Iki lek bojomu ki ning gone apa? Ladalah. Lazada wis ladalah piye to? Sing tuku kula napa jenengan? Ya sing bener Lazada, aplikasi online to. Lah nggih. Lah iya Lazada wis jenenge. Lazada ki lek sing teko barangnya apik, iki dibuka barangnya ra cocok, ladalah ngono. Leman. Anu trahyo bojone kelainan, Mas. Oh iya. Kelainan. Ayo Mbak Fajar. Man, ngene. Yen iso ben awet karo bojomu, Man. Terus aja omong-omongan. Insyaallah keluargamu akan menjadi keluarga yang harmonis. Sebabe wong wedok ki nun sewu. Wong wedok ki lek omong-omong apa jenenge iki omongane ki luwih akeh saka wong lanang. Wong lanang ku lek omonge siji, wong wedok ki 100. Paribasan sing wedok kuwi kaset, sing lanang tipe. Wis to, wong lanang lek omong sithik, wong wedok mesti kenyir umum. Dadi wong lanang kudu njaga komunikasi karo wong wedok. Iki ibu-ibu kathah lho niki. Wis to, titenono, sampai saiki titenono. Wong wedok ki lek barabi iki mesti lemu, wong lanang mesti ngenes kuru.
Kuwi mergo dikenyi karo wong wedok. Lah iki Mas Cahyo Mulya sik lemu. Lemu kene. Ki tak delok ki lemu mbiyen. Saiki den kuru. Biyen lemu, Bos. Wong munggah panggonge gotong ngene kok mbiyen saged. Padane wong lempah ngene gotong. Yayaan. Saking lemak iki akeh. Iya. Saiki kuru alhamdulillah dirabi karo Mbak Kesi. Ngunjuk pil to? Ih, lah. Sedina ping pinten? Sedina iki ping 3. Saiki iso guru ki ngombe pil ping sedina ping 3 pilih mek loro. Napa, Mas? Loh, ya pil karo kapsul. Ngunjuke sehari 3 kali. 3 kali pilih loro. Ngunjuke cara minum Isuk loro, awan loro, sore lore. Kuwi sing aduh, saya Mas jelaske Mas jelas. Mas Cahyo ki iso kuru karena konsumsi obat diet. Pil karo kapsul jumlahe loro lek ngombe sedina ping 3. cara minum Isuk loro, awan loro, sore lore. Loh. Isuk loro, awan loro, sore lore. sore loro. Coba Mas, coba. Isuk loro, awan loro, sore lore. Isuk loro, awan loro, sore loro. Sore lore, sore. Alon-alon nae. Isu loro, awan loro, sore loro. Sore lore, sore loro. Sore loro. Sore loro. Sore lore. Sore loro. Sore loro. Lah. Kok diisi. Ngene. Kok iso diam mau piye? Sampean kudu iso ngombe awan loro, isuk loro, sore loro iki ya. Bukan kuwi urusane Mas Cahyo. Aja ngomongan, Man. Man. Aku saiki mau awet. Biyen ki 2 tahun ki sering komunikasi karo bojoku, isine mek dipaidu karo sering karo bojoku. Akhirnya punya cara lain. Timbul perselisihan antara satu dengan yang lain. Ada gap, ada gejolak rumah tangga. Akhirnya konflik. Akhirnya saya riset dulu, Pak. Waduh. Piye ben keluargaku ki harmonis. Lah sampean biyen ternyata penyebab tidak harmonisan itu adalah komunikasi. Iya. Akhirnya tak goleki ternyata setelah saya tidak berkomunikasi kali bojoku loh, alhamdulillah sampai sekarang itu saya menjadi keluarga yang sejahtera, Man. Lah nek terus gak berbicara, gak omong-omongan. Iya. Cara keinginan untuk menyampaikan terus pripun? Saya memakai kula ndamel saya, Pak. Kula ndamel gambar. Tadi apa sing kula pengin iki kula gambar, Pak? Kok dadak repot koyo ngono to. Justru malah simpel. Tapi harmonis ya? Simpel tapi harmonis, Mas Cahyo. Iya. Dadi kula nuwun napa-napa mawon, kula mesti kula gambar. Pamane nyuwun mangan. Nah, lek kula nyuwun mangan, kula mek ngeten tok. Terus kula langsung gambar piring kali sendok. Bojo kula langsung ting mawon juga ning mangan kula. Ngerti langsung ya? Sampun paham. Oh, iya pamane pengen mangan sego goreng. Sego goreng nggih mesti kula gambar. Nik. Kalih bunder nyatil. Kuwi apa? Artine? Wajan. Loh. Berarti kula nyuwun sego goreng. Oh iya, sego pecel pamane. Lho? Sego pecel. Sego pecel. Heeh. Sego pecel nggih. Sego pecel. Anu kok gak masuk seketan iki. kula jane yo ora seneng sego pecel jane. Ya, gaenen. Lek sego pecel, kula penting iki mesti gambar wit bayem. Oh iya. Wit bayem. Kuwi ngerti kulupan. Iya, kalih kacang. Oh, kacang tanah. Kacang tanah. Berarti kula nyuwun sego pecel. Wis Pak tanggap Pun paham bojo kula. Njaluk apa le? Nek bar mangan lak mending ngombe. Nggih. Banyu putih. Nggih, banyak. Banyu putih. Nggih gambar gelas tok, Pak. Terus? Nggih gambar gelas tok ketelak putih bening. Berarti kula nyuwun banyu putih. Jadi paham ya, bojone sampean paham. Aku njaluk apa-apa tak gambar, Mas. Njaluk apa le? Nyuwun wedang pamane. Unjukan ora kok wedang. Om aku apa lunga ngene ya? Lunga. Njaluk apa? Nyuwun. Penyepakne apa ngono? Nyepakne kendaraan. Ya aku tak gambar motor, Pak. Oh. Bojoku langsung kunci dijukuk, monggo Mas. Ngeten langsung ngeten tok. Iya, ramong ya. Ora omong, Pak. Kula lali di kula lali kok. Lah tek umpama nyuwun mandi. Gambar siduk. Oh. Aku gambar siduk, bojoku langsung godhog banyu anget. Iki lho, Firman ben ngerti. Ngene, Man. Dadi digambar tok ya? Iya. Lah nek terus pas sampean kangen, suwi gak mulih, tanggapan begitu pulang kangen istrinya. Nafkah batin, hubungan biologis. Lah, aku lek njaluk jongkas, suri, ya. Kita gambar jongkas ngene, Pak. Oh, gitu ya. Arep tanggapan ngene iki njaluk klambi. Ngene iki aku langsung gambar klambi. Tahu ya. Langsung nyepakne klambi tanggapan. Terus nek kepengin apa hubungan batiniah? Aku lek pengen anu salin ya. Gambar celana aku. Oh iya. Bojoku langsung serintil juga nek klambi. Sing jenenge wong omah malah pengen peputra. Lah carane peputra ada hubungan biologis antara pria dan wanita. Piye carane gambar? Kula arep lunga ten gambar kendaraan den, Pak. Lek pengen numpak kendaraan lho nggih. Kula gambar kendaraan den ngeten iki. Iya nek kepengin sunah Rasul ngono kuwi lho. Hubungan suami istri. Oh iya. Lek mung gambar pripun? Anu, iki kula gambar kurungan. Terus lawange buka ngoten, Pak. Lho kok gak enek hubungane sangkut paute apa kuwi? Kuwi intine pokoke kok kurungan terus lawange buka mbok gambar ngono tok. Kuwi manuke wayah mlebu ngono.
Lah iki gak penak omongane. Aku wegah nek ngomong ngono ki wegah. Lah kok tahu tak gambar kurungan ngene to, Pak? Terus karo bojoku kurungan dicet abang. Lah iya. Tipe urung siap bojoku. Iya iya. Oh, lah ngono kuwi nek terus kon nyepakne unjukan terus piye sampean? Akhirnya tak ganti aku akhirnya. Heeh, ora usah ngono kuwi. Tak ganti gerak tubuh, Pak. Oh. Nggih. Bahasa isyarat. Nggih. Dadi ngombeno kula ngene. Iya iya iya. Mangan ya ngene aku ngono. Bojoku langsung paham. Nek mimik apa? Wis langsung ngombe ngene. Ngono. Lah terus nek balik neh ning gone hubungan kuwi mau. Lah hubungan kuwi akhirnya ora tak gambar, tak gerak tubuh aku. Contone iki dirungokke tenanan. Kak man komunikasi Mas Firman ki sing penting iki omongane blagelan ngomongane. Tujuane Mas Firman sing penting nuwun sewu. Pripun? Iki tenanan. Pegangan manusia hidup itu tidak lepas dari 7T. 7T. Ye. Apakah itu Mas Kritik? T yang pertama itu adalah tujuan. Manusia kalau sudah menjadi suami istri harus punya tujuan. Kalau manusia tidak punya tujuan, bagikan layang-layang yang putus dari benangnya. Nah, ini T yang pertama. Iki T yang kedua teken. Menungso kudu duwe teken, mergo tekene menungso kuwi dudu sikil nanging iman lan takwane. Kolbiahnya itu tujuan teken tekun, temen terampil takwa njur tekan. Insyaallah tekun teken temen terampil takwa, insyaallah semuanya bakal tekan. Amin. Ini 7T, Pak. Nggih. Lek 7T cukup? Kalau 7T enggak nyampe ya diganti. Apa tambah apa? T8. Apa kuwi? Terima takdir. Manusia kalau sudah dikodratkan, ditakdirkan, umpama enek ngene ya ngene, enek ngono ya ngono ya kudu trimo takdir. Nek sik kurang pasrah. Sik kurang trimo. T8 iki? Iya, sik kurang trimo. Ya T9. Apa kuwi? Tele-tele. Lah wong wis eneke 1000 arepe ngrayah sing 50.000 ki lho. Sing apik tambahno T10. Apa, Mas? Telek. Dilaten kuwi kok iso. Wong kok omong. Ning kula kalih panjenengan dadi piyai Jawi nggih, Mas. Menika sangat bersyukur mergo kalian para leluhur menika dipun tilari adat budaya yang luar biasa. Niki. Sakniki temu manten ngoten kemawon nuwun sewu perlambange sangat luar biasa. Enten adat mijiki, enten sungkeman. Lah ngoten niku lak nggih menika mujudaken pertanda ingkang luhur. Lho nggih lho, Bos. Niku pun merdine lho, Bos. Merdine pripun? Lho nggih lho. Mula lak ora ngertine adat sungkeman. Sing pripun niku? Kuwi lak ndelok piyayine. Ana sing ngerti lan ana sing ora ngerti. Lah ben ampriye ngerti adat temu manten sungkeman kepiye? Jajal kowe karo sapa? Tak contoni ben ngerti. Marane rabiku dimbiyen digrebek lho, Bos. Iya. Reruncening temu manten nggon adicara sesungkeman ki ana pakeme dhewe. Ngono kuwi kabeh perlambang piwulang kautaman. Pomo sampean kok kono. Sampean kok kono. Dadi manten sapa ki? Mas Kluthuk. Nggih. Terus mantene sampean golek sapa sing ngambungi awakmu sapa mau? Sing ngambungi mau. Apa liyane aja. Oh, lah liyane ya. Winden siji, cilik. Anu nong kono nong, kene nong. Kene ngono kae, winong, jajal. Pancen diarep-arep Kluthuk ya iki kok. Ngono. Pas ayo nyapa streaming bojoku ndelok lho. Alah, ora. Jare ra tau omong-omongan. Oh, kata omongan sik Nah, iya ngono. Jale kono nyedak mikmu ndi to, Nduk, Cahyu? Aku lero. Coba. Ayu ini mulai bojoku gak tekek aku iki aku. Kowe ra rena-rena lho, aja sia-sia ngawur wae. Cak kok ayu niku. Ora ayu ya matamu PC kuwi kok. Ndi didandani ayu ngono ki ya sing disengkemi bapake tok apa enek mboke? Kula goleke pasangan ning aja tenanan. Iya. Kita-tokan hae. Oh iya. Tahu tenanan ora mulih kok malan. Iya. Bablas ini. Sprene ya. Anu Makasih. Ya kene jajal. Sampean Dik. Kene bir. Dadak ki lengo wangi barang kene jajal. Bojoku lengo wangi swaleh. Saiki mu angger ngalor ngidul ya semprotane anu, oli samping. Anjen yo anakmu modele kaya gemuk kok iso. Iringane apa? Ngeten Cinandra. Nyuwun sayani para tamu kang kinurmatan. Ing samangke kabedol pinanganten kekalih saking dalem agung penyanipun Bapa Jupri kairingi unggalipun kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Nah. Terus sampean kene. Oh iya. Ayu. Sampun kawis tinggal saking ketebian lumampahipun pinanganten kekalih. Balerap Kacinandra saking ketebian. Tindak sak pecak jumangking sukunut kedheping netra. Ing samangke pinanganten kekalih
Dampyak kaboyong wonten ing sak andhapipun Kanjeng Rama. Manten. Manten iki lho gandengen kok iso. Lho sing halus to. Ampun, digandeng sing mesra, gandeng. Nah, kowe iki ditemokne. Kok angel to gandeng ngono kok angel. Gandeng manten ki ngene lho. Nah, terus mlaku gagah tangane. Tanganmu kuwi gandeng iso tak tuwapu iki tenan kowe iso. Kok mbok kempet ngene iki lho. Kowe iki nyandingo jejer ngene lho kok iso. Kencing. Gandeng kok salah nesu. Ora-ora ora paten. Ayo sing apik mantene sing apik, ayo sing mesra. Ha. Nggih. Pinanganten kekalih sing gagah. Dadane dibuka. Nah, sikile rada gagah. Nah, mlaku alon-alon tuku. Rada mendak. Mendake medun, mendak siji. Ah, mendak loro, nyewu, ndang wis. Wis dikicing murung. Ing samangke kadherekaken ungelipun kodhok ngorek. Iya piye to? Manten iki gandeng. Oke iki. Lumangkahe ngadicara sesungkeman. Yang kowe to le akeh wong lho kok iso. Ora kuat ya, Pak. Yo ngono kuwi ndelok tamune rung mulih ndak mbok ambungi. Kowe saru ra oleh ngambungi tangane rung mulih kok mbok ambungi. Iki sindenku sing daku aja kok ambungi tangane. Ngampung tambung tanganku dhewe. Guyu ku wekel ya seneng ya. Pengen. Ing samangke Kacinandra saking ketebian temanten putri Pindha widodari tumurun saking kayangan. Cumloro dipun temanten kakus kadherekaken kakung. Temanten jumbleng. Cumloro temanten kakung kagandeng kalian pinanganten. Lho kuwi nyapa to, Nduk? Mboke kumat mboke. Mlebon orong-orong to? Jarike bedah. Waduh, layakno ning kono krumak krek. Ing samangke kalarapaken wonten ing sangandhapipun Kanjeng Rama. Tumapaing adicara sesungkeman pinanganten kekalih nyuwun dipangestu dhumateng Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Mangga Kanjeng. Titi wanci hanggenya adicara sesungkeman sampun saged kawiwitan. Ing samangke temanten putri wonten sandhapipun Kanjeng Rama. Sik metu neh. Nyuwun dipangestu lon-lonan pangucapipun dumateng Kanjeng Rama. Rama. Rada ndangak aja rene terus. Ndangak kene. Nah, Rama iki nyawang rene aja. Iki dudu Rama, iki Romli. Rama wah. Lah kan sungkem kan. Ya sungkeme ndangak Rama ngono. Nggih. Iki sinyale dina iki apik-apike lho. Rama. Ana apa, Dik? Kula nyuwun pangestunipun panjenengan. Kula badhe bebrayan kalian Mas Kluthuk. Mugi-mugi saged dados manten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nyuwun pangestunipun panjenengan Rama. Iya Nduk ndak pangestoni. Ndak pangestoni muga-muga anggonmu bebrayan bangun bale wisma andum katresnan. Muga-muga ora ana rubeta sawiji apa wae ya Nduk. Muga-muga donga lan pangestuku bisa kanggo gegemamu anggonmu omah-omah ya Nduk Cahayu ya. Nggih, matur nuwun pangestunipun Rama. Iya ndak pangestoni Bu Cahayu ya. Ing samangke sampun titipurna temanten putri anggenya nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng. Jangkrik presker iki. Ora kanjeng. Presker lho Bos iki. Tumapake nglukar gemantos temanten kakung nyuwun dipangestu. Presker wukerem. Nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu.
juwotos iki kok. Nek kok nae. Nyapa to? Lah kok ibu arep mbok hula hop. Karo ibuke dhewe lho. Ibuke dhewe gak boleh, harus di situ. Wah. Sampun kawiwitan temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Iya, Le. Bu. Iya, Le. Bu. Apa? Mik, Bu. Jaluk pangestu. Nyuwun pangestu kok mimik piye. Nyuwun pangestu. Kowe nyuwun mit nek bocah cilik kae mimi iso cerip-cerip ngono. Contong ngono suwap ngono lho ya. Oh. Nyun donga pangestu mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih Diajeng Winong awet nggih, Bu. Iya, Le, tak pangestoni. Mugi-mugi padang odolane jembara kubure ya, Le. Innalillahi. Maksude bumu kuwi padang rezekimu, Nggih. jembar panggonan Nggih. gaweanmu. Sembah nuwun, Bu. Nggih, Bu. Muga-muga wala-wala kuwata ya, Le. Ora ana beda apa-apa. Ibu mung bisa ndengake kowe, Le. Muga-muga wala-wala kuwata. Mergo wong urip kuwi kudu wala-wala kuwata. Yen wong urip kuwi iso wala-wala kuwata, Kabeh rumah tangga terus wala-wala kuwato. Sampun paripurna gilir gumantos temanten putri Lukar gumantos wonten sak ngajengipun Kanjeng Ibu. Hei, ijo. ijon gon iki lho. Beh lagi kapan? Oh iya. Kok Komplit dhisik no, sungkem nek bapak esek no. Kadung jamu. ing samangke tumapahe ngadicara sampun. Nganggur. Wis kandel. Tumapahe ngadicara sampun. Anggenyo temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Lan ugi Kanjeng Ibu paring wedhar sabda dumateng Kang putra pinanganten putri. Yo. Nduk. Nggih Kanjeng Ibu. Wala-wala kuwato. Ora, tenanan iki. Tak pangestoni anggonmu bebrayan karo Mas Kutuk ya, Nduk. Muga-muga dadi ya keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah ya, Nduk. Sampun sah anggenipun paring bedhar sabda lajeng temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Wedhar sampun kawiwitan. Nangis anakmu nangis. Renyuh ya apa kuwi? Sabar ya Le, Salingan dosa-dosane. Sabar. Kowe aja nangis, aja maju rene. Kowe aja nangis dina iki tiba respati manis, tiba bagya mulyamu anggonmu dedaupan. Yen nganti kowe nangis bapak trenyuh, nalika semana kowe ndak dauke, ndak temokke kaya-kaya bombong penggaling Rama ya Le. Aja nangis. Kowe anakku sing ndak tresnani man, Preman. Yen kowe nangis bapak kaya kedutut rasaku ibumu yo melu nelongso kabeh keluargamu melu nelongso man Firman Tresnane Pak. Aku tresno lahir batin Le. Kowe aja nangis yo Le. Abok kokok Gedino. yo ndang ngomong. Salajengipun temanten kakung matur dumateng ramanipun. Bapak. Aduh to Le. Bapak. Kleru Le. Pak. Kleru Le. Kagungane papa mbok gigit. Wah bocah itan. Nyuwun tunggu pangestu mugi-mugi anggen kula bebrayan awet nggih, Pak. Iya iya Le, tak pangestoni Le. Rame. Muga-muga kowe iso dadi sing mbanggake keluarga ya Le. Nggih, Pak. Aja gawe kulone bocah, Pak. yen menawa kowe ati lara atine bojomu Le. Aja kowe tuwa kono Le. Tresnanono. Bojomu openono. Tresnanono. Aja mbok sia-sia. Bapak melu gelo. Kuwi anake wong. Kudu wae
Mantene anarkis iki. Aduh. Pak polisi. Apa enek Kok anake mbok komplang kamplungi gendeng ya. Lah apa enek para tua mbok tatati cagaki. Ora iblis yo enek kowe. Bangsane. Ayo do buyar rene. Manten yo padha ae yo an. Wah, watos e. Mateng iki rane jasa harja lho iki. Iya. Oso gawe ngene barang. Jajeng minong kene. Sisan nembang sisan ayo. Nalika kowe andung katresnan tembangmu ya kudu gawe katresnan. Nggih, Mas. Lah. Yo, jajal. Oh iya no pelok no. Bawa. Musik. Pelok 6. Pelok 6. Piye maksudmu rene musik piye to? Jembar wae maneman wae musike. Lah gamelan iki alat musik kok malah Ya ya, sing ngarani alat ceki ya sapa ya. Ya. Ayo. Ya nembang sing apik, syukur lek duet. Ayo. Rembulane. Kondi. Ojo kuwi. Sumunar dadari. Kan tanam ya tadi ya. Tanam ya. Kok ngencang tukang gender iki lho. Aku bar iki pindah ning ringen pitu ta. Kae. Pamintone karo Dar. Kang Mas kula kapeng panjenengan lho Kang Mas mbok enggal-enggal ditembangke mriki lho Kang Mas. Kasih. Sing sabar ya diajeng. Pun Kakang sik rembakan karo abdi kula nang ya kuwi Daryanto. Lah menyeluk piye, Tuk? Nyeluk kuwi piye? Diajeng. Apik. Kuwi iki nyeluk iki diajeng, kowe nyeluk Kakang Mas diamput ngono. Kowe nek nyeluk aku diamput tak jenenge Dimas Diampet to ya. Jangan. Lam tilam Wah, Iso. perjiwatan anyar iki. pagu lawas biasanya. Anyar yo dio. Pagulingan Kados remen sanget asta kula panjenengan cepeng Kang Mas. Ayo. Kados remen sangat asta kula panjenengan cepeng Kang Mas. Sineksenan bumi lan langit. Sineksenan bumi lan langit. Tresno kula lair lan batin dumateng panjenengan Tresno kula lair lan batin dumateng panjenengan Kang Mas. Napa panjenengan boten tresno kaliyan kula to Kang Mas? Napa panjenengan boten tresno kaliyan kula to Kang Kula Mas? kangen saestu Kang Mas. Kapang saestu lho Kang Mas. Napa saestu panjenengan boten kangen to Kang? Saestu panjenengan boten kapang kalih. aku kangen karo kowe kangen tapi disangka. Bocah iki bola-bali kok. Iki Mumpung kalek properti ini dari aku. Mas, Kakek iki digawe ben sirahmu benjut. Iki ben kaya toprak kuwi pilar lho ceritane. iki acarane iki payangan nenek daglani dudu acara Smackdown Mas. Kok modele kok WCW. Kok Smackdown barang. Ngono. Gandese. Gandese Dar. Kok gandos iki. Tak foto gandosmu. Ya golek ra meletap ngono iki Dar iki. Aduh Nima Hinten-hintenipun Kakang Dhuwur ke, Bas. Sliramu tak kene omah Cahayu. Napa encik, Mas? Ning dhuwur kuwi. Kok menawa aku wis golek liyane, kowe tak jongkrokne kok kono. Kok ngono? Kok ngono to Kang Mas? Kowe aja sia-sia lho ya. Kowe nek sia-sia karo garwa kuwi sigarane nyawa, sing diarani kuwi wanita wani ditata. Piye-piye kowe duwe lila legawa nandur tresna, mbok tembung nggone wong tuwa. Njur saiki mbok gawe lara. Nek kowe ora tresna, ndang ulehna nggone wong tuwa. Nek kowe ora percaya titipno ning balai desa. Ndek iki tak dekek ning balai desa malah dipek kami tuwa. Lah kami tuwa jenenge Ki Cahya. Ngono. Yo. Dhuwur. Inten-intenipun Kakang. Edak karo ngalem ngono lho, Nduk. Piye cengkokmu piye? Intenipun Kakang Alon Kang dewe ngono Caca. Yo. Iya. Iya nek pancen tresno kalih kula diusahane sing sae ngoten niku to. Gandrunge sing rada rame Kakang Mas. Nggih, Mas. Tembunge ora ana liya.
jawilen. Aduh Dek, aku sing merucut. Kok merucut? Sing luput. Kok merucut? nglungguhke nggon kesalahanmu. Aku sing luput. Anu dasku mbok tatapke ping pindho kopyor. Ora nyen kemjene pekok aku. Ya. Aduh Dek, aku sing kleru. Aja dadi atimu. Durung-durung kowe wis nesu. Ya ya. Ning kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh Dek, aku sing luput. Aja bicara branget-branget. Wong ayu tapi semrawut. Sasar bebek Di sasar mari salamu dewek mohon diwori. Besok-besok gak lagi-lagi. yo ambiar enak Udu iki nembang dhewe, enek tembange dhewe. Iki aku wis nembang kaya ngene iki awakmu aku pengen ngrungokne sampean ki nembango sing katresnan-katresnan kanggo aku. oh iya Katresnan. contone Contone lho, Mas. Contone ya ninggal katresnan. Lho. Tur digarap rong ramban, Iya. sepisan dangdut, gandeng Tulungagung nggen jaranan. Iki tur bocah Tulungagung. Nggih. Diaturake engko Siap. dua jaranan. Sendiriwe. Ngono, nggih. oke Nggih. coba Nggih. Sudah. Iki Ini donga langsung kangge saja. mempelai berdua. Ya, dungane muga-muga temanten tetep awet, Bos. Nggih, Mbak Fajar Bos. karo Mas Firman. Selalu Nggih. mencintai lah. Nggih. Pokoknya ndang diparing momongan lanang wedok padha wae sing penting tetep dadi anak sing soleh bekti. solehah Sing bekti, Ya. sing bekti lan migunani tumrapé nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. nggih Nggih. ya ketemu wong Jawa ngono coba Ojo nganti ninggal katresnan. Nggih. Maka ta? Yuk. loh loh hey saya pancing mas saya siap ya Winong Nawangse. oke siap lanjut Saking campur garas Tulungagung Enterong.
Sembah nuwun. Nah, wis entuk kringet genduk Winong Nawangsih. Menika sanes lare pundi-pundi ning menika kelairan saking bumi marmer Tulungagung. Iya apa? Saka lalagan ngentrong campur darat pake ya dalang. Iya, rumiyin saderengipun hijrah dhateng Surakarta, genduk Winong menika anggenipun suwita wonten ning Mbah Bagya Suwargi. Wah iya. Wis muga-muga sing wis minterke karo Winong Mbah Bagya pinaringan tentrem wonten ing kasuwargan. Nggih.